Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih ala kulli hal, wa na'udzu billahi min ahwali ahli dhalal, wa nusalli wa nusallim wa nubarik wa nu'addim ala habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina sayyidina wa maulana Muhammadin asliyil jamal wa mamba'il kamal wa mustauda'il jalal wa ala alihi wa sahbihi bil ghudwi wal asal, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para sepuh bini sepuh ingkang ngestu kaula takzimi, para pejabat ingkang sampun kersa rawuh, dalah TNI Polri yang saya hormati, kaum muslimin wal muslimat, jamaah pengawasan peringatan tahun baru Hijriah ingkang mapan wonten Kalipare, Kecamatan Kalipare, Malang. Ngapunten kula nembe sakit, kedahipun opnam teng rumah sakit. Wau dalu bibar pengajian saking Kota Malang langsung mlebet teng rumah sakit. Didhawuhi kalih dokter kapurih opname nginep teng rumah sakit. Ananging kula nolak, namung suwiji ingkang dados niat kula. Kanjeng Nabi nate dawuh, annasu yamutuna ala ma'asu, seseorang itu akan dimatikan oleh Allah sebagaimana kebiasaan dia hidup. Mila senajan to kula sakit, kula tetap ngaji, panyuwun kula namung setunggal. Sapa ngerti kula ngaji moro-moro Israel teko diumumke teng masjid Kalipare, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, telah meninggal dunia dengan tenang saudara Banser umpamane. Mila kok iki mike mambu banget, iki mik apa ta iki? Iki ana ora mik sing ora mambu ngoten iki. Iki cangkeme vokalis ambune pete ketok iki. Kula niku biasane nggawa mik ya Mbak niku lali. Ambune ra umum. Cek niki luwih parah. Cek. Bapak Ibu rahimakumullah, sampun 15 dina kula niku mboten mantuk. Ora ketemu anak, ora ketemu bojo. Sejatosipun kula pun sakit wiwit kula mantuk saking Afrika, safari dakwah wonten Aljazair. Karena cuaca yang berbeda dengan Indonesia. Teng Aljazair menika jam 09.00 bengi suhune 40 derajat. Siang menika ngantos 50 derajat. Benten banget kalih Kalipare. Kula wau saking Kota Malang mriki kok ora teko-teko. Kula pikir niki tasih Indonesia napa mboten. Waduh temen. Padahal ngendikane sing jemput wae perjalanan namung 30 menit. Tapi kok ora tekan-tekan. Alhamdulillah saged sowan mriki. Mugi-mugi pinanggihan dalu menika estu dipun paringi ridho saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mung kula niku bingung, iki ana sing ning kursi, ana sing lungguh ning ngisor. Napa sing ning kursi tuku tiket, sing ning ngisor mboten. Kula niku mboten seneng yen pengajian dibeda-bedake nganggo kursi nganggo mboten. Niku biasane panitiane nyepelekke pripun, seolah-olah sing teko pengajian iki namung sak kebake kursi.
niku lak berarti panitiane sembrono. Umpama sing teng kursi niku para sepuh, para pejabat ngoten tasih kula maklumi. Ngoten niki miturut kula niku suasanane mboten nyaman. Sing ning kursi dhuwur, sing ning ngisor mungkin mulih little body. Napa niku little body, silite gatel kelebon wedi. Sesuk meneh lak jenengan pengajian lak nggo kursi kabeh, lak nggo ngisor kabeh. Mila napa kula wastani panitiane sembrono, seolah-olah sing teko ngaji niku namung sak katahe jumlah kursi. Ya ora mungkin wong kiyaine viral kok padha. Mila kula nyuwun Fatihah muga-muga kula saged ngaji minimal sak jam. Wong niki mungkin tasik pindah malih teng Kota Malang. Jadwal kula niku sak janjane ajeng kula batesi. Tapi mesake. Yen Bapak Ibu mirsani sedinten niku sing njaluk jadwal ngaji teng pondok niku tiyang pinten. Minimal per hari menika ingkang ngersake jadwal pengajian 500 permintaan. Umpama niku kabeh kula tampi ping sebulan niku wis 15.000. Umpama sedina ngaji ping 3 berarti sebulan namung ping 1.000. Setahun ping 1.000. Niku lak 15.000 kula tampi kabeh. 15 tahun kula berarti ra tau ning omah. Pertanyaane kula kelone kapan? Ngaten mawon wis diwangi lara-lara. Ila nyuwun hadiah Fatihah mugi-mugi kula sehat nggih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Fatihah nomor kalih mugi-mugi wedange cepet teko nggih. Ngerti wong lara wedange telat. Pekok apa petuk jane. Bapak Ibu rahimakumullah. Seminggu sakderenge Mas Dedi Corbuzier niku mlebet Islam. Niku telepon kula. Piyambakipun ngendikan, "Bro, lah pengajian wedange telat apa ora?" "Oh, aku ngelak." Apa pertanyaan Mas Dedi waktu itu? Jam 2 bengi telepon kula ngomong ngeten, "Bro, I will to be a Muslim. Saya pengen jadi orang Islam." Atau dalam bahasa lain, saya pengen masuk Islam. Saya jawab waktu itu, "Really? Tenane bro?" "Yap, I will to be a Muslim." Saya pengen masuk Islam. Sing gawa wedang kimcil ngarepe kiai yo katokan tondo. Wis rabi durung? Urung. Ya muga-muga dadi bojone Banser. Iya. Ketika Mas Dedi niku pengen masuk Islam, "Bro, tolong saya dituntun membaca 2 kalimat syahadat, saya pengen masuk Islam." Waktu niku jawaban kula nopo? "Gak usah, jangan."
Lagi yang mbak takon, lah kenapa kok jangan? Kula jawab, jadi orang Islam itu berat Ferguson. Cukup aku saja, kamu nggak akan kuat. Soalnya nopo, kula mboten pengen Mas Dedi niki mlebet Islam main-main. Bocah niki lak pintere ra umum. Mas Dedi menika lulusan S3, gelare PhD, filosofi doktor. Sementara belajar agama kali kula namung lulusan S1, niku mawon ijazah mboten kula pendet. Soalnya kula isin kuliah 4 tahun gelare SAG, sarjana agak gimana gitu. Bocah niki lak pinter banget. Sampai pintere Mas Dedi menika rambut mawon rawani tukul ning dase. Kemudian dia saya tanya, kenapa kamu pengen masuk Islam melalui saya? Toh teman ustadz kamu banyak, kiai banyak. Waktu niku Mas Dedi jawab, kan dulu Gus Miftah pernah bilang, ngomong apa? Besok wajah Islam saya itu seperti apa tergantung pintu masuknya. Kalau pintu masuknya orang yang suka marah, maka Islamnya akan penuh dengan kemarahan. Kalau pintu masuknya ini keras, maka Islamnya akan penuh dengan kekerasan. Kalau pintu Islamnya ini galak, maka Islamku akan menjadi Islam yang penuh dengan kegalakan. Dan Gus Miftah bilang, kalau pintu masuknya ini ramah, maka Islamnya akan menjadi Islam yang ramah dan menyenangkan. Maka kemudian Mas Dedi bilang, kalau saya harus masuk Islam melalui pintu yang ramah, itu adalah this is you, itu adalah kamu. Saya tanya, kenapa kamu bilang Islamku menyenangkan dan ramah? Jelas orang kampus ngaji sama Gus Miftah, akademisi ngaji sama Gus Miftah, pengajian umum ngundang Gus Miftah, anak dunia malam ngaji sama Gus Miftah, banci ngaji sama Gus Miftah, begenggek yo ngaji karo Gus Miftah. Lah memang bener lah niku. Kula niku teng Yogya duwe jamaah pengajian lonte niku 700. Duwe purel anak-anak dunia malam niku 1200. Teng Jakarta enggak kepitung. Purel niku napa? Perempuan rela diusel-usel. Niku kerjane napa? Teng puskesmas, pusat kesenangan mas-mas. Pekerjaannya mewarnai kehidupan rumah tangga orang lain. Banci kula openi, kula niku duwe teng Yogya niku duwe banci 400. Cah mabuk kula openi. Yang paling nyenengke nggih pengalaman pengajian kali banci niku. Segeralah sholat di belakang imam, sebelum kamu disolatkan di depan imam. Banci ini takon, lah bedane nopo? Ya beda, lan ning mburi imam jenenge makmum, ning ngarep imam jenenge almarhum. Lah takon kalih kula, la wong lanang mati jenenge napa? Ya almarhum. La wong wedok mati almarhumah. La banci mati aluminium. Niku mon kula duwe 400. 400. Banci niku jenengane kabeh singkatan nih. Jenengmu sapa? Laura. Apa kuwi lanang ora wedok ora. Sing paling ngetren teng Yogya namine Sucipto. Napa niku susune lancip diganjel boto. Lah iki ngerti aku Sukarlan. Asu nglekar. Maka miturut Dedi, pengajian saya itu pengajian yang menyenangkan dan Islamnya Islam yang ramah dan menyenangkan. Karena dasar itulah kemudian kula tampi. Maka tanggal 21 Juni 2019 bocah niki tindak teng pondok. Padahal waktu itu yang minta pengen mengislamkan Mas Dedi itu banyak orang.
Semua stasiun televisi pengen ngersake dadi acara TV karena mereka meyakini masuk Islamnya Mas Dedi itu akan bombastis dan fenomenal. Kulo telepon, kowe lak pengen mlebu Islam ning Jakarta, tak goleke kiai Jakarta, tak goleke ustadz Jakarta, tak goleke masjid ning Jakarta. Bocah niki ngeyel, pokoknya kalau saya harus masuk Islam harus melalui Gus Miftah. Lah Bapak Ibu rahimakumullah, pertanyaannya, kenapa kok orang hari ini mengenal Islamnya Gus Miftah itu Islam yang menyenangkan? Sampai saya pernah diundang pengajian keliling Eropa, Belanda, Belgia, Italia, Swiss. Benjang niki enten undangan malih mriko, tapi kula dereng enten wekdal. Orang-orang itu kemudian ngundang kula ngaji gara-gara nopo? 1 menit ceramah saya solawatan di hadapan para purel itu merubah pandangan mereka terhadap Islam. Selama ini mereka menganggap Islam itu menakutkan, identik dengan kekerasan, radikalisme dan lain sebagainya. Tapi begitu ndelok ceramah kula teng kafe, otak mereka berubah. Kok iso agama ditampa teng dunia maksiat? Walaupun kula menyadari banyak orang Islam sendiri yang tidak sepakat dengan cara saya. Kula live teng televisi, ono kiai kelas RCTI lah, rombongan celana tinggi Indonesia, tak teng Malang namanya Al Kacong, aliran Kathok Congklang. Lah ibu-ibu sing lungguh ning ngisor niku KMT, kelompok badok terus. Ono kiai ngaji kok mangan wae. Punten nggih, ndas kula niku umet weteng kula niku lemes soalnya kula niku diare. Sedina niku ngising ping 15 tak kandhani. Jadi niki kalih ngempet ngising Pak Tentara. Kula lagi seneng lak ndelok tentara, polisi, pengajian lungguh ngarep dhewe. Nggih niku wau, menungso niku badhe dipateni kali Gusti Allah sebagaimana kebiasaan dia hidup. Dadi lek ana polisi, tentara seneng ngaji ya, sesuk matine pas pengajian. Tapi lah no polisi gaweane ning pinggir dalan tok, hati-hati matine tabrak truk nih. Lha kowe seneng dadi banser jejer karo rondo tuwa ngono iki lho. Lah waktu itu ada pertanyaan dari pembawa acara, bagaimana pendapat Ustadz terhadap pengajian Gus Miftah di dunia malam? Jawabannya nopo? Pengajian Gus Miftah di dunia malam itu memalukan. Sholawat kok di hadapan orang-orang berbaju seksi dan di hadapan para pemabuk, itu memalukan. Waktu itu saya dimintai pendapat, apa pendapat Gus Miftah? Kula jawab, kalau memang yang saya lakukan pengajian bersama anak-anak dunia malam dianggap memalukan, lebih memalukan mana ketika kita melihat ahli maksiat diam tanpa memberikan solusi apapun kepada mereka. Awake dhewe niki lucu, sering menghina pendosa seolah-olah kita tidak pernah berbuat dosa. Awake dhewe niki sering banget ngenyek ahli maksiat seolah-olah awake dhewe ra tau tumindak maksiat. Bila kula sering matur, umpama kowe iki ra iso nglakoni kaya sing tak lakoni, aja melu mencaci maki, aja melu membuli, minimal mangdongake. Caci makimu tidak akan pernah merubah mereka, sementara doamu bisa menjadi sarana dan wasilah hidayah bagi mereka. Maka saya sering mengatakan, jangan menghina pendosa seolah-olah kita tidak pernah berbuat dosa. Seharusnya jangan benci orangnya, tapi bencilah dosanya, kelakuannya. Jangan menjadi hakim, tapi jadilah penasehat. Bila bocah-bocah kafe niku kula kandhani, "Nduk, napa Kiai? Pada akhirnya surga itu akan ditempati oleh ahli maksiat yang mau bertobat.
bukan orang yang sok suci namun pada akhirnya tersesat. Ana sing kandha kali kula, nggon maksiat kok dienggo ngaji. Kula jawab, luweh apik nggon maksiat dienggo ngaji daripada nggon ngaji tapi dienggo maksiat. Wong apik kali wong elek niku bedane tipis. Wong apik tau tumindak elek, wong elek tau tumindak apik. Saapik-apike panggonan niku ana eleke, saelek-eleke panggonan kudu ana apike. Kula gawe masjid, masang beduk, ngundang pendeta. Pendetane takon kali kula, "Gus, mbok masjidnya dipasang piano kados gereja kula?" Kula jawab, pendeta niki lucu, masjid kok dipasang piano, sandal mawon ilang kok kula. Mila kula pasangi beduk, yen arep mau untal-untalen beduke. Pertanyaane ngeten, wong ki pengajian nggon sing apik kok dadak dikawal banser iki ngopo? Soale wingi kejadian teng Lampung, pengajian moro-moro ana rondo munggah panggung ngrangkul kula. Kan aku bingung. Arep tak tolak kok penak. Mila fungsine banser ki ngono. Kula ana rondo arep ngrangkul aku, rangkulen dhewe. Kalau niku sering pengajian, men dikandani cik loro, wis rasa salaman rapopo. Kadang-kadang rondo-rondo niku ya Allah, njuwiwit susu klenut. Arep tak bales kok wedok. Ora tak bales kok nantang-nantang. Kowe ngopo cengengesan ra ngono kuwi? Malah bayang-bayang. Lah pertanyaannya Bapak Ibu, kenapa kemudian Islam saya Islam yang menyenangkan? Kalau wenehi contoh, betapa menyenangkannya akhlak Rasulullah. Mila menawi Siti Aisyah menika dipun tanya, bagaimana akhlaknya Rasulullah wahai Siti Aisyah? Kana khuluquhul Quran, wasimatuhul ghufran. Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu akhlake Quran, orangnya pemaaf. Wayang sohulil ingsan, wayafsahu fil ihsan. Miturut Al-Berjanji menika. Kanjeng Nabi niku akhlake Quran, pemaaf, nasihati menungso, berbagi kebaikan. Niku Kanjeng Nabi. Kula wenehi contoh supaya jenengan niku dadi wong Islam rasa atos-atos banget. Sakniki lak napa-napa disalahke. Ngene salah, ngono salah. Kabeh wong dikafir-kafirke, dinerakake. Seolah-olah surgane arep diuntal dhewe. Wong-wong ngoten niku biasane dolane kurang adoh. Turune kurang bengi, kancane kurang akeh, kopine durung teko. Kula mong kandha kopine durung teko. Apunten Pak Kiai, sikil kula kuweju, kula tak sila mawon. Ya wong lara iki bebas. Ngapunten lho Pak Kiai, soalnya ini luwara nih awake niki. Kula iki ndelokke jenengan ndase dadi telu-teluan iki. Lha kula nganggo kacamata wong wedok rasa rewel, copot. Iki pengen ngrungokke suaraku, pengen apa pengen delok mataku jane. Cangkeme rondo. Ya ngono, wong tuwa jilbabe pink yo ngalah. Kemayu ya londan, wong tua jilbabe pink, kayak kotange ya pink. Kalau wenehi contoh, sinambi ndonga muga-muga kopine teko. Rikala Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah saking Mekah teng kota Madinah. Ngoten nggih. Iki lak ceritane tahun baru Islam to niki. Rikala Kanjeng Nabi hijrah
saking kota Mekah teng Madinah. Teng Madinah niku lak pun wonten tokoh kondang. Namine sinten? Abdullah bin Ubay. Jadi jenengan ampun salah. Lak jenenge Abdullah mesti Islam ge ora. Niki musuhe Kanjeng Nabi namine Abdullah bin Ubay. Mila Mas Dedi niku begitu mlebet Islam takon kali kula, apakah orang masuk Islam harus ganti nama? Kula jawab mboten. Mas Dedi niku lak nama komplitnya Diodatus Ari Sanjoyo. Celukane nama kondangnya Dedi Corbuzier. Begitu sowan Kiai Ma'ruf ditambahi Mas Dani, kalau Mas Dedi kalau pengen nambah nama tambahi Ahmad atau Muhammad. Waktu itu saya bilang, wis bro Ahmad baik. Apa? Ahmad Dedi. Nah malah jawab, kok kaya Ahmad Dhani. Jadi tetap wong Dedi niku lak seneng kali kula gara-gara Islam kula niku mboten Islam formalitas. Contoh ajeng mlebu Islam dalune telepon kula, bro saya besok harus pakai baju muslim apa enggak? Kula jawab mboten. Sing penting nutup aurat. Kowe nganggo baju apa terserah. Jadi bocah niku seneng kali kula niku mergo kula tiange niku ora kakean peraturan. Sing kurang ajar niku cangkeme wartawan, kula ngajak Mas Dedi Jumatan pertama kali teng Masjid Bintaro. Wartawan takon, Mas Dedi kenapa nggak pakai kopiah kayak Gus Miftah? Dijawab kali Dedi, emangnya wajib? Ya tidak. Tapi Mas Dedi harus tahu, kata wartawan. Kenapa? Kopiah itu fungsinya untuk nyegat rambut supaya tidak masuk jidat. Gila ngenyek banget toh. Rambutnya randuwe kok mlebu ning bathuk, ya goblok mencahi aku. Dan pertanyaan yang paling menyebalkan sampai hari ini niku siji, kula paling jengkel lak takon ini. Gus, takoke Mas Dedi, mpun sunat napa dereng? Ya. Akhirnya kula kepepet, kula takon teng Jakarta, bro, ana pertanyaan, kowe sunat apa durung? Dijawab sama Dedi, kalau saya jawab sudah nanti Gus Miftah nggak percaya. Terus gimana? Deloken dhewe. Kula jawab, "Moh aku." Lawang kok pengajian ambune iwak asin to iki. Kere wong Malang. Peteng kula ora malah mancing-mancing iwak asin. Dancuk. Tolong pengajian ambune iwak asin ini. Ya Allah enake. Kula niku mangan mutah lara mutah bangsur malah mambu iwak asin. Akhirnya Mas Dedi kula kandhani, "Lah aku ki percaya kowe wis sunat, tapi kalau wong Malang ora percaya." Terus carane men wong Malang percaya pripun? Gampang, tak fotone engko tak postinge aku. Jadi ampun ketipu nggih, tidak semua nama Islam itu ternyata orang Islam. Contohnya ini Abdullah bin Ubay. Kayak Pak Kapolsek jenenge Yusuf. Senajan ngomongnya orang ganteng kayak Nabi Yusuf. Jenenge Yusuf kayak. Kan itu namanya fitnah itu. Nama tidak sesuai dengan wajah. Ora kena nesu dan lah Kapolsek kan pangkatnya AKP, Ajun Komisaris Polisi. Kula lak teng Mabes Polri pangkatnya AKBP. Aku kiainya Bapak Polisi. Lah menang aku. Kula wingi takoni Wak Irwasum Mabes Polri Irjen Umar Septono. Gus, apa pandangan Gus Miftah terhadap polisi Indonesia? Keren. Polisi Indonesia itu sekarang baik dan gimana tidak? Ngaman ke demo diantemi watu sing mlebu ambulan watu nih aku teng Indonesia niku jos banget tadi niku. Maka polisi Indonesia niku sakniki apik kabeh Pak Jenderal. Ning sing paling apik ana loro, napa niku patung polisi karo polisi tidur ngono. Yang mencoreng citra polisi niku namung siji Pak Kapolsek, anak buah jenengan mangkandani. Lah Kapolsek biasane ora, anak buah sing kurang ajar. Polisi Ciluba lampu merah menggok moro-moro iya kere soalnya kula tahu kejadian padahal sing kula gonceng niku Kombes Imam Sugianto Leting 90 ajudane Pak SBY ajeng golek mangan
lampu merah belok kiri ana tulisannya go ahead niku lak tulisannya langsung aja mandek moro-moro dicegat takoni SIM-nya ada kula kei no SIM surat izin menikah lagi ya go STNK nyoh setengah tua ning kewer-kewer helm ono SIM gowo STNK ono Anda tetap saya tilang loh kenapa Pak Polisi tutup pentilnya nggak ada nih gowo SIM gowo STNK gowo helm ditilang gara-gara tutup pentil kan danco yang rusak ki ngoten niku lho jajan lah ngapa saya kira ngerti wong ning kantor saya di pinggir dalan dong kurang ajar juengkel lah lah tak terus ki ceritane niki Pak Abdullah bin Ubay ya ngapunten gendan lak cangkem kula ceplas-ceplos niki efek obat dan efek obat maklum wong lara dan los rarewen iki ana bocah kok lemune kaya ngene to lele sawak kok weteng kabeh kowe rapi durung umurmu pira wah 18 kok raimu tua banget moga-moga sok bojomu ayu rondo anak telu niki kalau gambarke Islame Kanjeng Nabi niku menyenangkan teng mriki sing kula contoh soal niki semangat hijrah rikala Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mlebet kota Madinah teng kota Madinah niku enten tokoh namanya Abdullah bin Ubay begitu Kanjeng Nabi teko Madinah Abdullah bin Ubay niku merasa tersaingi jadi nyuwun sewu lah ana wong teko anyar niku sing lawas rumangsa disaingi wi kat biyen tak kandhani sami kula mbiyen teko teng Yogya pertama kali dilok-lok kowe Miftah kae sapa gaya sak piturute kula nggih mau mendel mawon pertama kula mbiyen dimasalahke soal nasab sampai akhirnya tiang-tiang ngerti lah kula niku keturunane Mbah Hasan Besari bin Ilyas bin Muhammad Besari bin Anom Besari bin Abdullah Mursad bin Raden Demang bin Pangeran Demang bin Ratu Jekulo bin Brawijaya V jadi mbah kula niku Brawijaya V kula keturunan nomor 9 saking Mbah Muhammad Besari Ponorogo Muhammad Besari niku kiai paling tua ning tanah salah satu kiai tua teng tanah Jawa jadi kula niku asline Ponorogo tapi lahir teng Lampung istilah kerene Puja Kesuma putra Jawa kelahiran Sumatera yang asisten kula niku Indo Pakistan bapaknya iblis ibune setan singkat cerita kehadiran Kanjeng Nabi itu menimbulkan kebencian di hati Abdullah bin Ubay akhirnya Abdullah bin Ubay niki woro-woro teng kota Madinah supaya wong Madinah niki membenci Kanjeng Nabi sampai Kanjeng Nabi niku dilokke asu kali Abdullah bin Ubay bahasa yang paling terkenal adalah samin kalbak yakulka gemukkanlah anjingmu maka anjingmu akan memakanmu jajal Kanjeng Nabi dilokke asu dan Kanjeng Nabi mboten nesu padha kula dilokke Gus telek kula yo ora nesu kula luwih milih dadi telek tinimbang dadi roti telek niku iso dadi rabuk lak roti niku dipangan tibane mung dadi tai mila kula diceluk Gus telek ora nesu napa soale kula paham wong sing ngarani kula Gus telek niku berarti uteke kebak telek ngono lek muter-muter kali Kanjeng Nabi mung didongake ya Allah muga-muga panjenengan menehi Abdullah bin Ubay hidayah pertanyaannya apakah Abdullah bin Ubay ini masuk Islam? Tidak tetapi anaknya masuk Islam putrane Abdullah bin Ubay akhirnya jadi santrine Kanjeng Nabi iku lho mila jenengan aja ngenyek wong elek karena bisa jadi di dalam orang jelek itu
Allah juga menitipkan gen sing apik. Wong sakniki nyatane kathah kok bapakne ra tau salat, bapakne ra tau ngaji, tapi anake juara TPA. Enten apa mboten? Enten. Kathah kejadian ngoten. Enten kejadian teng kapal muatan niku kathah wong Islam karo tiyang non Islam. Lah pas dina Jumat mergo pengen Jumatan teng kapal niku ana sak ruangan sing didadekke nggon Jumatan. Wong Islam ana sing Jumatan, ana sing ra Jumatan. Lah ndelalah ana wong Cina niku kandha, dasar wong Islam ki ganggu wae. Wong nggon kok malah dienggo salat. Nyuwun sewu, Cina niki diantemi. Sing ngantemi napa sing Jumatan? Mboten, sing ngantemi wong Islam sing ora Jumatan. Kan lah antik to. Ora Jumatan tapi nesu lah ana wong ngenyek Jumatan. Teng Malang akeh ngono iki, yakin kula. Mila nyuwun sewu, awake dhewe niki ra kena benci wong elek. Karena bisa jadi nanti keturunan orang jelek itu justru akan ada ya terlahir orang yang baik. Apa sakniki jenengan sing rumangsa apik niku mbahmu mbiyen mesti apik, durung mesti. Wong sakniki mbae PKI mawon anake dadi wong Islam apik niku kathah kok. Teorine Kanjeng Nabi benar. Bapakne Abdullah bin Ubay kafir, didongake akhirnya anake mlebu Islam. Kenapa kemudian kiai niku relasine karo sinten? Malaikat Jibril. Soalnya tugasnya niku dandani. Lah tugasnya niku mateni, kudune kiai niku rasa hubungan karo Jibril tapi karo Israel. Sepateni entek ke kono. Mila kusing kula jikok niki. Akhirnya singkat cerita, bapakne bocah niki mati. Abdullah bin Ubay niku mati. Anake sowan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, apa li? Bapak kula mati. Jenengan kersa layat apa mboten? Dilayati, Pak, kalih Kanjeng Nabi. Kula jane padha, kula pengen layat, tapi wonge durung mati. Akhirnya Kanjeng Nabi layat. Begitu layat, anaknya matur, Kanjeng Nabi, kok bapak kula disafaati? Piye le mangidoni karo Kanjeng Nabi diidoni? Cuh. Mila nyuwun sewu sakniki ana tiyang mara teng ngene Kiai, Pak Kiai banyu putih kula mangdongake dingge anak kula men saleh. Niku ana dasare. Kanjeng Nabi tau ngajarke niku. Monggo Pak Kiai dongake nggih. Mangunjuk Pak Kiai. Ya. Kok ngombene banyu putih Pak Kiai? Heeh, kopine durung teko. Ditane. Napa namung niku mboten? Anake matur meneh. Kanjeng Nabi, kula nyuwun jubahe jenengan angsal napa mboten? Lah dinggo apa li? Damel ngafani bapak kula. Jubahe Kanjeng Nabi dicopot Pak, dikekke. Mikire anake Abdullah bin Ubay niki lak bapake dikafani nganggo jubahe Kanjeng Nabi, ra bakal ditakoni karo Munkar Nakir. Wow, jubahe Kanjeng Nabi, Bro. Mila kowe pengen ra takoni Munkar Nakir gampang. Sesuk kain kafanmu rupane ijo. Mesti ra ditakoni soalnya dikira lemper. Apakah hanya berhenti sampai di situ? Mboten. Jubah diwenehke, anake matur meneh, Kanjeng Nabi, jenengan kersa mboten nyolatke jenazah bapak kula. Jajal lak kurang ajar. Wis njaluk dilayati, njaluk diidoni, njaluk dijubahi, tasih kon nyalati. Hampir saja waktu itu Kanjeng Nabi nyolati jenazah bapakne bocah niki Abdullah bin Ubay. Sayyidina Umar teko, Pak. Rasul, niki tiyang kafir lho, kok jenengan sholati pripun? Apa jawaban Rasulullah? Selama tidak ada larangan dari Allah akan aku lakukan. Maka begitu Kanjeng Nabi ajeng sholat, turunlah satu ayat di dalam surat At-Taubah. Wala tusolli ala ahadim minhum mata abadan wala takum ala qabri. Dan janganlah sekali-kali kamu Muhammad
mensolatkan, mendoakan orang yang mati salah satu di antara mereka, dan janganlah kamu berdiri di atas makamnya. Akhirnya Kanjeng Nabi batalke ra sida salat. Loh, toleransi ini Kanjeng Nabi sampai seperti itu. Itulah yang akhirnya kemudian menjadi wasilah ribuan anggota keluarga Abdullah bin Ubay akhirnya menyatakan masuk Islam. Sing jenenge dakwah niku modele ngoten niku, mengislamkan orang kafir bukan mengkafirkan orang Islam. Kan ngoten. Jenengan perso, setelah kula ngislamke Mas Dedi, kula niku meh bendina ngislamke tiyang. Kados wau dalu kula di DM namanya Julius napa sinten? Orang Tionghoa terusir dari keluarganya mergo pengen nggo mlebu Islam. Goleki kula, ndelalah kula cek tiyang Malang. Kula ajeng goleki awak kula sakit, wau dalu pas kula pengajian teng kota kula matur, sapa sing gelem goleki bocah iki tak sangoni. Sahadatno. Akhirnya digoleki, ketemu bocah niku nyuwun sewu. Gelandang wonten daerah namine Kotangan, Kayu Tangan kok Kotangan, angel men to. Ya nan ya, Kayu Tangan. Akhirnya kula titipi dhuwit 500, tulung bocah iki tukoke panganan, didusi, disandangi, engko sahadatno, bocah iki goleki aku. Ora kudu ketemu aku. Engko diopeni wong Malang, lak wong Malang ora sanggup ngopeni kon mara ning Yogya. Tak openan. Kula niku meh bendina dari Iran mara teng Yogya njaluk diislamke. Dari Jerman niki mbiyen tiyang benci banget kali Islam, akhirnya njaluk diislamke, kula sahadatke sak keluarga wong 5. Dari Australia ngoten, namine Antonio Scodori mara teng Yogya. Nggih kula suguh kopi, beda ning kene belas ora ono. Wong loro njaluk kopi ora diwenehi. Kere. Tidak ada kopi teh pun jadi. Sangit. Kok Mbak Emor teko meneh ta ya? Mbak katokan mau lho. Tadi niku dakwah itu mengislamkan orang kafir bukan mengkafirkan orang Islam. Maka ternyata menurut orang-orang Eropa, wong-wong Australia, Islamnya Gus Miftah itu menyenangkan dan jadi jalan hidayah bagi mereka, Pak. Sing cilaka niku wong Australia niki kula islamke disuguh panganan napa-napa ra gelem doyan cangkeme. Bojo kula lak jengkel to. Kok saiki ambune terasi. Iki jane sing masak iki sapa nih? Coba weger ya. Akhirnya bojo kula nggodhog singkong, masake sayur bung dan wong Australia niku mangan sayur bung malah cangkeme doyan. Lah takon kalih kula, what is this? Iki apa? Aku mumet ndase bung iki bahasa Inggrise apa? Akhirnya kula jawab, this is bung. Lah takon to, what is the meaning of bung? Bung itu apa? Lah kula mumet, akhirnya kula jawab, bung is the young bamboo. Bung itu adalah bambu muda. Malah bengok, dahsyat, bambu muda saja enaknya kayak gini, apalagi yang tua jane. Lah kok dadi lanang ki ngopo? Sing tak arep-arep wedok mau sing teko kaya ngene lah. Pon. Ireng kumisen.
entak tandur pari senteko suket teki. Sallu ala Nabi Muhammad. Kalau kira rodok mumet ngoten niku diwenehi kopi biasane insyaallah tambah mumet. Gawe kopi teng klepret kaya kumise caca. Ora rapi belas. Bapak-bapak sing sepuh-sepuh nggih, jenengan lak ngombe kopi aja diwenehi gula. Niki untuk melindungi jantung. Mila saking sering kula niku ngombe kopi, kula ditawani dadi bintang iklan kopi. Tapi kula tolak. Soalnya iklan kopi niku kabeh ngapusi. Kopi kapal api. Dibuka kopine ora ana kapale. Kopi tugu luwak, dibuka kopine ora ana luwake. Iklan niku sing jujur mung siji, iklan sarung gajah duduk. Dibuka sarunge ana belalene. Iya. Ora percaya bukaan dhewe. Tapi ampun kopi susu, sak ndok-ndoke matamu ki apa? Belalai kok ana ndoke iki lho, ngawur jeneng. Kopi niku tanpa gula niku sehat, tanpa susu sehat. Mila lak kopi susu niku sakjane mboten sehat. Terus bingung ke, kopi ini ngajak melek, susu ini ngajak turu. Oh iya ta. Mila kula lak disuguh kopi susu niku kula akali. Kopi ini tak ombe, susu ini tak cekeli. Ya. Ya maklum Pak Tentara, efek obat ya. Los. Daripada mumet, dasi kula mumet banget nih. Buat banget rasanya nih. Jane wae kula pengen makan ngaji ndase tak dekekke ngoten. Lah Bapak Ibu rahimakumullah. Jadi nyuwun sewu. Gara-gara pola Kanjeng Nabi yang seperti itu akhirnya mendatangkan banyak orang untuk masuk Islam. Sekarang yang menjadi persoalan itu nopo? Begitu gampangnya kita menyalahkan orang lain. Terutama nih kita, aturi nggih. Teng mriki enten MTA napa mboten? Muga-muga mboten. Sing didadekke dasar wong MTA nolak tahlilan niku nggih ayat niki, lek dagelan meneh. Wala tusolli ala ahadin minhum mata abadan wala takum ala qabri. Niki dadekke ayat nolak tahlilan. Padahal asbabun nuzulil Abdullah bin Ubay niki wae. Lah kali kanca-kanca MTA ayat niki dingin nolak tahlilan. Janganlah kamu sekali-kali mensolatkan mendoakan orang yang mati salah satu di antara mereka. Ora didelok sing dimaksud ala ahadim minhum niku sinten. Padahal sing dimaksud ala ahadim minhum miturut tafsir Al-Misbah tulisan Profesor Dr. Quraisy Shihab, yang dimaksud ala ahadim minhum niki siji wong munafik, loro wong kafir. Mila zaman Mbah Hasyim Muzadi dari ketua umum PBNU tahu ngendikan jenazah koruptor kalau mati jangan disolati. Kenapa? Karena koruptor itu termasuk wong munafik. Ayatul munafiki salah satu. Cirine wong munafik kuwi ana telu. Siji idza haddasa kadzaba, yen ngomong goroh, wa idza tumina khona, dipercaya dia khianat, wa idza wa'ada akhlafa. Kalau berjanji dia tidak pernah menepati. Koruptor itu kan berarti goroh, koruptor itu berarti khianat, koruptor itu berarti dia tidak tepat janji. Janji orang jikok duitnya rakyat tapi nguntal duitnya rakyat, akhirnya dicekel karo KPK. Contohnya wali kotamu. Mbok Malang kok langganan ya napa radong. Langganan dicekel KPK. Jamaah sak DPR kabeh. Ya Allah, afdalul korupsi bil jamaah. Niku ketoke sing salah guru TK niku. Gara-gara mbiyen wali kota, bupati, DPR niku rikala mlebu TK cerita kancil nyolong timun. Mila begitu dadi DPR gaweane maling kaya kancil.
Mila bola-bali kula ngomong yen kewan mangan tanduran ning sawah kuwi jenenge bajing, tapi kewan sing nguntal duwite rakyat teng gedung DPR jenenge bajingan. Nggih. Niki salah niki tiyang MTA. Kaya iso nafsirke ayat niki nolak tahlilan niku wis ra mutu blas nih. Ngawur niku. Niku sing jenenge jaka sembung bawa golok enggak nyambung blok. Lah soalnya ngaji ini mung karo radio, mboten ngundang kiai kok. Padahal sing jenenge radio niku napa? Ana swara tanpa wujud. Ya ana swara tanpa wujud jenenge entut. Mila kok ngaji ini mung karo radio berarti gurune entut. Sun sembore semiki masyota udan jero ati ana suarane ra ana wujute entut jenenge. Lak gurune entut ora mungkin mondoke teng Al Hikam. Mondoke teng pundi? Al Ma'hadus Salafiyah As-Silitiyah. Entut niku lak sifatnya ndadekke fitnah, sing entut sapa, sing mambu sapa. Ini ku wau, mergo dolane kurang adoh, turune kurang bengi, koncone kurang oke, kopine kurang kentel. Rewel matamu, rewel. Cangkeme atos. Ana wong lara dilokke rewel. Kudune kowe maklum efek obat. Wong Malang iki cangkeme atos. Dilokke rewel. Maka Islam yang ramah inilah kemudian yang dijadikan tagline oleh Islam Nahdlatul Ulama. Maka muncullah kemudian istilah Islam Nusantara. Lah jenengan persani pengajian kula teng YouTube yang paling dibenci oleh orang-orang di luar NU niku napa? Ketika saya berbicara Islam Nusantara, ketika saya berbicara anti khilafah, ketika saya berbicara ke NU-an, niku udah dibenci nih Romo. Termasuk kula wingi belani bocah Banser kenapa tidak dikirim ke Papua. Sing membuli kula niku wong 14.000 komentare elek kabeh. Tapi kula ora cilik ati. Kenapa saya cinta banget sama Banser? Soalnya Banser iki wong paling ikhlas sak donya. Polisi tentara ono gaji, Banser belas ra tau gajian. Nanti rupane irenge kaya ngene. Mangkat ngaji dhisik dhewe, mulih ngaji keri dhewe, panitia ra pengerten, Banser 12 rokoke sak bungkus, alah-alah sakler ya. Mila kula yakin Banser niku mlebu surga. Kok ana Banser ra mlebu surga niku ana sebabe. Pas kiai ning ngaji, Banser ning mburi panggung nguyuh ora cewek. Lah niku biasa. Mila kula pesan kali ibu-ibu, menawi golek mantu prioritaskanlah Banser sebagai calon menantumu. Wah. Kenapa harus Banser? Jelas kiai saja dijaga, apalagi anakmu. Iya, ngono blo. Lah tentara beda meneh. Pilihlah tentara sebagai calon menantumu. Wow. Kenapa? NKRI saja harga mati, apalagi menjaga anakmu. Lah Bapak Ibu rahimakumullah, wajah Islam yang menyenangkan inilah hari ini seharusnya menjadi semangat hijrah. Aja meden-medeni, sing nyenengke mawon ngoten. Mila Islam kula niku betapa tidak menyenangkan. Lan jenengan tahu tindak teng pondok kula. Pondok kula niku berdiri di kampung orang Nasrani. Tangga kula niku 60% Katolik, sing Islam 40% niku 100% Muhammadiyah.
Sing NU mung kula dhewe, Pak. Dadi kula niku lak gawe pengajian ora ana istilah tiyang tabarukan ngalah berkah karo kiai. Yo gawe panganan dhewe, pasang tenda dhewe sak piturute. Mung kula luar biasa, kula bisa kemudian karo wong kampung Muhammadiyah akhirnya melu mujahadah. Tiang-tiang Katolik niku akhirnya nyuwun sewu ya melu ngewangi kula ngaji sak piturute. Kenapa? Karena niki carane Kanjeng Nabi. Tangga kula kidul kula plek niku pendeta, lor kula niku kuburan. Seumur hidup kula ora tau bertengkar kali tangga lor kula. Aku kuburan. Kula kali kanca-kanca Muhammadiyah yo apik. Soale kula mbiyen zaman kuliah manggon masjid wong Muhammadiyah 4 tahun. Enten masalah Gus, mboten enten. Masalahe mung siji. Gara-gara kula manggon masjid wong Muhammadiyah Pak Kiai, kula kuru. Bobot kula namung 40 kilo. Napa kula melu Muhammadiyah kuru? Soale Muhammadiyah belas ra tau ana slametan. Ramangan-mangan belas kere aku. Begitu kula dadi wong NU, kula lemu balik nang kampunge wong NU, kula lemu. Soale napa wong NU niku titik-titik mangan. Yasinan mangan, tahlilan mangan, sholawatan mangan, manakipan mangan, istighosahan mangan. Tanggane lara njaluk didongake mangan. Delalah sing lara mati mangan meneh. 7 dina. Nganti rupane kaya besek iki lah. Ila saniki kata sing ra seneng karo NU. Ngomongin apa? Sholawat oleh, sholawatan ra oleh, yasin oleh, yasinan ra oleh. Lucu meneh niku, tahlil oleh, tahlilan ra oleh. Kuwi goblok, ora iso bedoke kalimat an. Apa bedane yasin karo yasinan? Yasin niku durung diwaca. Lak wis diwaca jenenge yasinan. Tahlil niku durung diwaca, lak wis diwaca jenenge tahlilan. Sholawat niku durung diwaca, lak wis diwaca jenenge sholawatan. Mosok mung gara-garaan ra oleh, kathok oleh, kathokan ra oleh. Sarung oleh, sarungan ra oleh. Sing mesake ya mbok-mbok, kotang oleh, kotangan ra oleh. Ya gondal gandul. Islam Nusantara itu merupakan pengejawantahan dan aplikasi dari Islam rahmatan lil alamin. Ngoten lho. Mila kula dhewe karo tangga kula sing Kristen niku ya akur. Kula lak bodho Idul Adha niku motong sapi pondok kula niku minimal 12. Tangga kula Kristen kabeh tak wenehi. Jeroan tak wenehke. Jeroane usus tak wenehi. Kabeh pokoke tak wenehi. Kabeh. Sampai sing diterapke teng kampung kula niku nggih. Lah tangga kula Kristen Katolik mati. Yang Katolik itu nggih sembahyangan. Wong Islam ya teko nunggoni. Mungkin rampung sembahyangan, wong Islam karo wong Katolik niku mangan bareng dahar kembul bujono. Wong Islam mati, kula ajak tahlilan. Kamangka Muhammadiyah. Wong-wong Katolik teko ning mburi, mungkin rampung tahlilan mangan bareng. Indah betul kampung saya itu. Idul Fitri datang, wong Katolik masak dibagi sak kampung dalam rangka merayakan Idul Adha, Idul Fitri. Begitu Natal, wong Islam udah masak dalam rangka menghormati mereka dibagi wong sak kampung. Lah, prinsip saya yang seperti ini niku dinyek kali wong-wong miftah kae murtad. Saniki cara gampangnya ngeten, jenengan duwe HP kartune simpati. Jenengan berdiri di bawah tower XL. Kira-kira sinyale jenengan hilang napa mboten? Mboten, tetep mawon utuh. Apakah gara-gara seperti itu iman saya menjadi hilang? Mboten. Dan prinsip itulah sebenarnya yang menjadikan Mas Dedi itu tertarik masuk Islam. Kula niku nyantai kok. Kula duwe kolam,
pendeta pengen mancing, ayo Gus mancing, monggo, ngejak kula. Begitu tekan kolam pendetane kondo, sikil kula korengan Gus, ora kena banyu. Pripun? Mbok kula digendong. Akhirnya kula gendong Pak pendetane. Begitu tak gendong, pendetane kondo. Baru hari ini ada pendeta bisa naik haji. Matane aku ngono. Akhirnya kula juk ning jero kolam, biyur. Pendetane nesu. Kenapa saya dilempar ke air Gus? Kula jawab, baru hari ini ada pendeta dibaptis sama Pak Haji. Suwante kampung kula. Niki lho Islame wong NU ki ngoten iki. Kula dijemput karo pendeta piknik ning pantai Parangtritis. Begitu numpak bis kula kondo bismillah. Diprotes karo pendeta. Salah Gus, kita tidak naik bismillah tapi bis kota. Awas goyang. Begitu ning dalan udan angin bledek deyer. Pendeta ngomong haleluya haleluya. Saya protes, salah pendeta, itu bukan haleluya tapi halilintar. Begitu sampai Parangtritis mudhun kula saking bis nganggo sarung lali kula ora sempakan. Delalah angine banter wut, sarung kula buka. Pendeta bengok, wow. Kula jawab, salah pendeta, ini bukan wow tapi alif. Aku ngene kok wow, iki alif aku. Sing ora lulus Iqra mesti ra paham. Indah ngoten. Soale napa? Soal iman. Al-Qur'an lampun dawuh. Famang syaa falyu'min, famang syaa falyakfur. Sing ngarep iman imano, sing ngarep kafir kafira. Begitu wis beda-beda agamane, diwenehi konsep toleransi. Napa toleransi ini? Lakum dinukum waliyatin. Undang-undangnya napa? La ikroha fitin. Tidak ada paksaan di dalam beragama. Inilah awal mula Mas Dedi niku seneng karo Islam. Gara-gara kula ditakoni, Gus, apa pandangan Gus Miftah terhadap agama dan Pancasila? Ini Pak Tentara kudu paham, karena berkaitan dengan 4 pilar kebangsaan. Waktu itu saya jawab, bro, ada orang yang mengatakan semua agama itu benar. Menurut saya salah. Salahnya di mana Gus? Seharusnya kalimat yang benar itu adalah semua agama itu benar bagi penganutnya. Kalau semua agama itu benar titik bahaya Pak. Kok Pak Yusuf mendino iso ganti agama? Islam, Senin Islam, Selasa Kristen, Rebo Katolik, Kemis Hindu, Jumat Konghucu, Sabtu Darmo Gandul, Minggu Gandule Mbah Darmo lah cilokon. Dan ternyata nyuwun sewu, setelah saya lihat yang mampu mengadopsi dan mengejawantahkan itu dengan baik adalah Islamnya orang Nahdlatul Ulama. Karena di dalam NU kita diajari tasammu, tawasud, tawasun. Islam yang moderat ngoten. Monggo kula pesen nggih, niki tahun-tahun fitnah untuk NU. Wong NU difitnah jarene ra seneng karo Habib. Wong ngajari wong NU seneng karo Habib niku padha karo ngajari bebek ngelangi. Habib niku teko teng Indonesia pertama kali sing ngopeni sinten? Wong NU. Kok saniki wong NU benci karo Habib Rizik? Ora ana ceritane. Kula pesen karo Banser. Senajan to awake dhewe berbeda pendapat karo Habib Rizik sekalipun, selama beliau-beliau ini dzurriyyahnya Rasulullah, kita tidak boleh membencinya. Ahlu Baitul Mustafa tuhuri. Kita boleh tidak sepakat, tetapi tidak boleh meninggalkan rasa hormat.
maka di dalam kitab taklim disebutkan al-hurmatu khairum minat ta'ah. Zuriyahnya Rasulullah siapapun termasuk Habib Rizik kita hormati, tetapi tidak harus taat. Delok-delok isi ceramai. Kan kula difitnah, jadi kula benci karo Habib Rizik. Enggak, guru-guru kula teng NO tidak pernah memberikan pelajaran kepada saya untuk membenci Habib siapapun itu. Di dalam pandangan politik saya berbeda dengan Habib Rizik, tetapi bukan berarti saya boleh membenci Habib Rizik. Selama beliau dzurriyyahnya Rasulullah, awake dhewe wajib hormat, tetapi tidak harus taat. Lah pemahaman ini sing angel Pak iki angel banget. Awake dhewe iki seolah-olah lara taat dianggap ora hormat. Beda. Ini contohnya, ibu-ibu ngaturi bojone sarapan. Pak, sarapannya pun siap, monggo sarapan. Sing lanang jawab, aku jek macul Bu, kowe sarapan dhisik. Sebagai wong wedok sing apik, awakmu kudu jawab, boten kula ngenteni bapak. Begitu jenengan jawab boten, berarti boten taat karo sing lanang. Wong dikongkon sarapan kok jawab boten. Tapi kowe jawab boten kuwi mergo hormat karo bojomu. Kuwi bener. Ora kok sawang sule, ayo Pak sarapan. Engko Bu kowe dhisik. Oke. Kuwi jenenge ceniningan. Woblok malah oke. Tak pangan dhisik. Dan maka nyuwun sewu, saya siap menghadiri undangan pengajian dari organisasi apapun, tapi kula kondo, tapi saya tidak akan pernah menghilangkan identitas saya sebagai orang Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah dalam Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Ila kaya sesuk kula tanggal 15 sak diparingi sehat, kula diundang Amazing Muharram oleh Ustadz Fatih Karim dan kawan-kawan. Kula kondo karo Pak Sekjen PBNU, Pak Jen, pripun Gus, aku tak teko. Ngeten. Nggih. Kenapa? Bagi saya nyuwun sewu, berbeda itu tidak harus bermusuhan, itulah tasamuh, ngoten lho. Maka kalau kemudian kita diajari untuk hormat dengan habaib, salah awakmu sing ngajari. Awake dhewe iki wong-wong niku dereng kenal Habib, awake dhewe sing ngurmati Habib. Habib karo kiai niku lak bedane tipis. Habib niku nasab, kiai nasib. Padha karo fatayat karo muslimat lah. Fatayat karo muslimat niku lak bedane tipis. Lak fatayat ki ambune parfum, muslimat balsem. Ngoten niku tok ngoten. Yo lak fatayat ki SDSB. Semok depan, semok belakang. Yo lah muslimat yo STNK setengah tua yang kewer-kewer. Maka Bapak Ibu rahimakumullah, kula ngajak Bapak Ibu Malang, yuk tampilkanlah wajah Islam dengan menyenangkan. Orang akan berbondong-bondong untuk mencintai Islam. Wallah. Napa kula mboten nate benci PSK? Karena adanya PSK tidak untuk saya benci, tetapi untuk saya kasihi. Karena syarat jadi kiai miturut Imam Al-Ghazali menika napa? Alladzina yang duruna ilal ummah bi ainir rahmah, yang memandang umat dengan kacamata kasih sayang. Sing kurang ngajar wartawan Inggris Pak, takon kula ngeten, Gus Miftah berapa lama ngaji dunia malam bersama PSK? 19 tahun. Sak janjane pengen apa ora? Kurang ngajar to kuwi. Dia tak jawab, yo pengen aku. Terus pripun? Yo ngempet. Aku yo ngono ta. Mosok kaya banser ngacengan umpamane ngono kuwi lak yo ora. Jole. Kowe rabi dong ta? Wis, alah rupa kaya ngene kaya payu ngono lho. Banser iki top tenan. Semoga bojomu mateng meneh ya. Amin. Lah Islam yang menyenangkan inilah sebenarnya Islam yang rahmatan lil alamin, ngoten lho. Mulai kula kadang-kadang ya Allah, Indonesia iki jarene wingi ribute mergo pilpres, kok iki pilpres wis rampung tetep ribut. Ngaten.
Karena banyak yang tidak suka kalau Indonesia niki ayem. Pancasila wis bener, kiai-kiai wis sepakat, Mbah Hasim sepakat cik diotak-atik. Jarine Pancasila ra cocok nggo Indonesia. Iki bahasa apa? Wis ra melu berjuang, perang yo ra iso. Kok dadak cangkeme cerewet. Malah kula di-tag nang Instagram, awas lagu musyrik nopo Padamu Negeri. Lagu Padamu Negeri jene musyrik ndak. Ilmu lho. Uteke Jaka Sembung bawa golok kuwi mon. Enggak nyambung blok. Hati-hati. Cara menghancurkan bangsa Indonesia itu tidak dengan perang. Soalnya nopo? Perang teng Indonesia niku ragate larang. Nggawa tank mlebu ning Malang, parkir 2000. Tentara nembe istirahat parani pedagang asongan, cang goreng, cang godok, cang kemung. Nguyuh 2000 larang. Maka cara mereka menghancurkan Indonesia niku di wilayah ideologi. Awal kemerdekaan NU Muhammadiyah didu mung gara-gara kunut ribut. Ning sakniki teng Malang wis ra ribut, teng Kalipare wis ra ana wong ribut gara-gara kunut. Soalnya napa jarang sing salat subuh. Subuhane 6:30 soline tambahi usolli fardhu subhi kawanan lillahi taala. Masalah kunut niku lah imam papat lah terbagi dua golongan toh, sing loro kunut, sing loro ora kunut. Kula ngomong ini men akeh kula ketok. Pamer matamu pamer. Copot. Muga-muga keri mbahmu. Tinggo meneh. Pengajian amplop ora jelas kelangan akeh aku. Panjenengan mboten ribut terus. Imam Maliki, Imam Syafi'i kunutan, Hambali, Hanafi ra kunutan. Niku mawon akur. Kula didelok niku kabeh ana bedane kok, Kang. Tahiyat niku Imam papat lak beda kabeh. Mane contoh. Imam Syafi'i. Imam Syafi'i niku tahiyate pripun? Asyhadu alla ilaha illallah. Sampai rampung fil alamina innaka hamidum majid. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Menawi Imam Hanafi beda. Asyhadu alla ilaha illallah, la nafi Allah isbat. Pisan tok ora ngadeg meneh. Asyhadu alla ilaha illallah. Imam Hambali setiap ketemu kalimat Allah tangannya ubah. Atahiyatul mubarakatuh salawatu thayyibatullillah assalamualaikum ayyuhan nabiyyu rahmatullah assalamualaikum wa ibadillah asyhadu an la ilaha illallah dan muhammadar rasulullah. Allah dadi mun ketemu kalimat Allah tuing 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 tuing. Menawi Imam Malik dari awal sampai akhir tangannya ubah ra mandek-mandek. Tahiyatul mubarakatuh salawatu thayyibatullillah assalamualaikum ayyuhan nabiyyu rahmatullah. Tapi ingat sing ubah mung drisine tok ndase ra melu-melu. Malah kaya film India. Lak Gus Miftah nderek sing pundi? Kula melu Syafi'i. Asyhadu alla ilaha illallah. Jenengan melu Hanafi ngene-ngene karepmu, melu Hambali ngene-ngene karepmu, melu Maliki ngene-ngene karepmu, sing ora oleh ngene-ngene. Lah niki ra oleh. Tak jatok ngene-ngene. Keprimen ya? Los rarewel efek obat. Jadi santai mawon ngoten. Raweh ribut 28 wis empun lah. Lah kula tetep 20 jenengan 8 ya karepmu. Kula ngoten. Tapi lan ning Kalipare ana aliran nomor 3 ora 20 ora 8 tapi aliran sing ora traweh. Imamnya sapa? Iki. Bidang ideologi niki nyuwun sewu didu terus. Akhirnya masuk ke wilayah negara, muncul istilah khilafah. Apa meneh?
khilafah itu tidak masuk di tidak bisa masuk di Indonesia, bukan ditolak, tertolak karena tidak sesuai dengan kultur budaya Indonesia. Muktamar Nahdlatul Ulama tahun 1936 di Banjarmasin menyepakati bentuk negara Indonesia adalah nation state, negara kesatuan yang persatuannya nyuwun sewu dengan menggunakan ideologi Pancasila. Itu sudah harga mati, final, nggak bisa diotak-atik. Maka orang-orang yang tidak sepakat dengan Pancasila silahkan tinggalkan Indonesia. Oh no loh cah, pokoknya wong-wong niku seneng lah Indonesia niku ribut. Mila kula panjenengan sami tiyang NU monggo dijogo Indonesia. Cara mereka menghancurkan Indonesia niku carane pripun? Menghancurkan NU. Cara menghancurkan NU pripun? Ngedu kiai karo kiai, Habib karo Habib. Mun mulai diduni. Lah Habib karo kiai wis didu niku menghancurkan NU. Kenapa? Karena pondasi terbesar daripada Nahdlatul Ulama adalah habaib dan kiai. Lah NU niku wis hancur. Tujuannya apa? Ngancur ke Indonesia. Kenapa? Karena yang paling tegas mempertahankan NKRI adalah Nahdlatul Ulama. Kalau ki mumet ndase kaya mulak ngomong NKRI, semangatnya ra umum. Gimana cah turun duweh ning kono sapa to kuwi? Ya Allah, nikmate. Kok rupane kaya kowe le. Iki anakmu kae, heeh. Insyaallah. Jam 10 lebih. Terus matamu. Masa guys yang beri kau kalau nggih lemes nih. Ya 5 menit meneh lah. Iki ngundang aku ngaji pengen mateni aku. Ya los bro. Lah sing los nyawaku lak modar aku kaya. Semoga-moga diparingi sehat nggih. Kuwi lho, gedang kluthuk dipangan uler, wong sing ngantuk mangap lan ngiler. Gedang kluthuk mateng sak cengkeh, wong sing ngantuk lambene nduweh. Nikmate masyaallah. Di zoom. Lumayan loh, lebok ke YouTube rame mesti. Besake pun kersane. Oh, nembe ngimpi mangan bakso e. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ngimpi apa le? Wih di zoom semenit Instagram viral we. Lah kok sakniki kiai beda-beda napa Gus? Lah ya nggih. Kiai kudu beda kok. Ora mungkin kok kiai padha kabeh ora mungkin. Jenengan nggih pirsa to. Sing jenenge ulama niku sinten? Alladzina hum warasatul anbiya. Mboten warasatun nabi, tapi warasatul anbiya. Jenengan pirsa, nabi niku jumlahe pinten? Nabi niku jumlahe pinten? 124.000. Mergo nabi niku jumlahe 124.000, kiai niku ahli warise para nabi, warisane beda-beda. Ana nabi niku sugih, mila ana kiai sugih. Contone Ustadz Yusuf Mansur. Nabi sing sugih sinten? Sulaiman. Mudune Yusuf Mansur sugih banget niku. Wong kanca kula apal bondone. Ana nabi suarane apik, nabi sinten? Dawud. Begitu mudun ana Habib Syekh. Ana nabi Musa gagah, mudun Habib Rizik atos umpama. Gagah. Ana nabi sabar, Ayub duwe kiye dhewe kaya Mbah Mun sabar.
Gusmo sabar. Ana nabi kere Isa, mudun mudine kali pare Pak. Ya ana sing kere barang. Nabi Isa niku lak kere banget Pak, sampai mangane mon godhong-godhongan. Ana nabi cerdas, Nabi Khidir, mudun ya ana Gus Baha. Kita ana Pak Said, cerdas-cerdas lah pokoknya. Ana nabi ganteng Yusuf, mudun Gus Miftah. Ya masuk awakmu ora Nabi Yusuf kok ireng ngene lah ora. Ireng rata mesake lah. Ora ireng rata le, Irma. Irenge Masya Allah. Ireng rata mesake cangkeme iki. Tapi Allah ki adil loh. Biasanya wong sing lanang rupane elek ki dijodohke karo bojo sing ayu. Soalnya belajar dari kasusnya anaknya Nabi Adam, Habil, Qabil, Labuda, Ikrimah. Sing ganteng dirabekke karo sing elek dirabekke karo sing ayu. Bila aku yakin mergo rupamu elek insyaallah bojomu remuk. Ajal iki ngomong suami istri, wong wedok tak takoni, Bu, lak jenengan kon milih keluarga tipe nopo? Tipe keluarga niku ana papat. Nomor 1 tipene keluargane Nabi Nuh, sing lanang soleh, sing wedok ora solehah. Nomor 2 tipene Fir'aun, sing lanang ora soleh, sing lanang ora soleh, sing wedok solehah. Sing nomor 3 tipene Abu Jahal, sing lanang ora soleh, sing wedok ora solehah. Sing nomor 4 tipene Nabi Ibrahim, sing lanang soleh, sing wedok solehah. Ibu-ibu Malang jenengan pilih pundi? Nuh, Fir'aun, Abu Jahal napa Ibrahim? Ibrahim. Alhamdulillah, ibu-ibu kedah paham Ibrahim kuwi bojone loro. Mergo ibu-ibu milih tipe keluarga Ibrahim, insya Allah bojomu rabi meneh. Loh, pas to nggih? Pas. Wong gue milih Ibrahim, bojone Ibrahim kuwi Sarah karo Hajar. Mergo jenengan ngersakake kaya Ibrahim, tak dongake muga-muga bojomu ndang rabi meneh. Amin Allahumma. Wong wedok ki lho amin Allahumma ora iki kepiye to iki? Gus Miftah rabi meneh napa mboten? Nunggu takdir. Kalau memang takdirnya ada, Kiai saya nikah lagi. Kalau tidak ada takdirnya, saya menciptakan takdir saya sendiri. Wong wedok niku jan kuat, diakali angel. Seorang suami berani menghadapi ribuan ekor lebah untuk membawa membawa sebotol madu. Kula ulangi, seorang suami berani menghadapi ribuan ekor lebah untuk membawa sebotol madu, tapi seorang suami tidak berani menghadapi seorang istri untuk membawa seorang madu. Benar nggih mboten? Jangan pernah menganggap perempuan itu makhluk lemah, dia itu makhluk kuat. Buktinya apa? Pabrik susu loro digawa dhewe. Kuwatir wong lanang ki lemah, gondok loro sambatan karo manuk. Bila Bapak Ibu rahimakumullah, semangat hijrah ini kita bawa dengan mengedepankan Islam yang menyenangkan, sehingga lebih banyak lagi orang tertarik untuk masuk ke dalam agama Islam. Insya Allah. Kalau mun kebelet ngising, weteng kula mun mules, pun adem, teng mriku mun ngenteni ndonga bareng-bareng, muga-muga selamat sedayanipun. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah.
Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.